Gerak ya apa-apa, ayo. Sing kandel aja. Ayo diwadahi dibelengke. Carane wedake, wedak aja diketek. Ketok ya elek. Disuwi, jasa. Ketan. Beli enggak punya. Sing mau iki jo. Aja manuk. Iki lah. Jonimu iki lho. Jadi Ayo entah ho. Entah. Ayo Mbak Ning. Ayo kalem-kalem ae, Pak. Ayo wis bolong. Iki wongko wetet-wetet tok iki. Ayo melayu. Ayo, nek Mbak. Ayo. Mbak Satima. Ayo sing semua angkat button. Ayo Yuyang. Ayo. Jadi gendong. Kembelo wayu. Ayo. Wes semua ngate Yuyang. Yo ngene iki lho. Jenenge ngramekne 17 Agustus. Tahun 45. Kareka. Ayo melayu. Baik. Karo bokongnya digalek golne ngono lho. Ayo. Ayo wis randale sampe keri ke piye terus aneh. Maksudnya piye? Ayo Mbak Leha. Ayo. Ya Mbak Leha. Wes aja royokan karo Mbak Yune iki. Musuhe pepeten ae bolo-boloan. Ayo. Loh, sampai serandale keri ya loh. Ayo Yuyapa, ayo Yuyap. Iya. Juara 1. 3. Ayo tangannya orang lagi goceki. Ayo Beb. Ayo Mbak Dia nomor 1, nomor 2 Mbak Sampun. Ayo Mbak Santi. Weki kari iki.
bagus. Ayo. Ayo Mas Bagus. Ayo. Ayo Mas Bagus. Iya, Mas Bagus. Royokan kono. Mas Butet. Habis. Tak, bro. Ngene kancamu ijek royon pisan, ayo. Royon